dina iki sugeng enjing Bu Guru. Alhamdulillah, kula kabare sae. Panjenengan piyambak pripun kabare, Bu? Alhamdulillah, Bu Guru uga sae. Inggit, kula ngraos seneng awit sira tansah ngajeni lan ngajeni tiyang sepuh. Matur suwun sanget, Bu. Kula nyupi nglaksanaki piwulang-piwulang ingkang sampun panjenengan wulangaken. Kuwi apik inggit. Sopan santun kuwi dasar penting ing urip. Yen kowe ngajeni wong liya, kowe uga bakal dadi pengajen. Leres, Bu. Kula ugi sinau ngendika kanthi tembung alus lan ngajeni, utamane marang tiyang sepuh. Apik tenan. Muga-muga kowe bisa jaga budi pekerti lan tulodo kang becik tumrap kanca-kancamu. Bu, kula badhe tansah nyupi dados tiyang ingkang sae lan ngajeni sedaya. Nuwun inggit. Terus semangat sinau lan aja lali sopan santun. Kuwi kudu tansah ditindakake, ora mung ing sekolah, nanging ing endi wae. Inggih, matur nuwun sanget Bu Guru. Kula badhe ngiling-iling piwulang panjenengan.